Kita kasih apresiasi luar biasa. Mungkin mau nomor ujian kali pemilihan ganti paguyubanipun Teluri Budaya Jawi perwakilan saking RT 3 RW Tunggal pimpinanipun Bapak Muhammad Subohan. Nggih, ngintikan kurang itu selate kaya sengkleh. Rong wulan iki sing pun diakhlak dengan kata sengkleh. Foto rumit Bu, foto rumit. Mas foto jeneng arahke Mas foto nggih. Jenengan tahan untuk dulu foto. Foto rumit. Foto rumit kangge pangeling kangge pangeling sebagai dokumentasi. Tapi ini kalau politik kita begini Bapak Ibu Pak Biji ini katosipun sami preksani di wonten pangamanipun saking panjenengan bingung Pak nggih sedaya sae gerakanipun sae ukuripun sedaya sae kebilih wonten perangan-peranganipun saking Bapak Ibu Pak Biji ugi wonten saking Dewan Juri peserta Dewan Pak Biji wonten wiraga wiramanipun wiroso ugi tumbakanipun wonten busana etika ugi semangatipun. Kemudian nomor 3 kemudian persiapan Kabar Nasional Gagal. Nomor undian 3 kemudian nanti sampun kali sampun ganti tinggal kemudian wonten ing sasana jerabatas ugi badhe derek pirsa derek tampil wonten acara jahan sayangnya sing begini wonten kraos ulun dosa setunggal kita